Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Deni Ismail. Ayo, enggak berkat. Nek buka kok kene ping padang. Assalamualaikum. Iki kali iki Deni buka berkat. Ayo. Panggone ting kepane. Anu Mbak Ida ya. Ada peteng ya, Den. Ning kene ngene pemirsa. Loh ya. Terus enek apane iki? Rujak. Rujake iki tak sut kang guri pemirsa. Dibuka sik, Mak. Carane bukane, Mak, tolong, Mak. Loh iki carane wong kene pemirsa nganggo takir pontang. Pak kok watuk menau. Ngerasa no, matanya Pak kok sedih aku. Ya. Es, ayo dibuka dulu, apa tak ciprat no? Ya, apa mbak ciprat no apa? Biar sarate saiki. Biar buka. Duh, kemerucuk, astagfirullahaladzim, rame. Soalnya ki nganu gak tahu-tahu pemirsa. Jarang buka nang ngene iki. Ya apa? Takir pontong. Iya sengarang airannya. Kita beti buka dapin ki. Wih isinya apa ya mak? Iya pedanan airannya mel. Kita buka airnya mel. Enak ya pemirsa. Iki segudok dok. Aku segudok. Iya pedanan. Carane wong kene ngene pemirsa ya meramene ya wah ya wah. Astagfirullahaladzim. Ini peteng pemirsa Mbak Deni ya apa langsung mangan kita pasang kamera depan. Ini iki barang iki ning jero enek. Enek apa, Mak? Delireng. Delireng. Enek dom. Enek. Oh, enek dome barang pemirsa. Ono padha apa ora ngene iki? Padha apa ora ngene iki? Paling ini. Terus rujakan acara tingkep pemirsa iki yo cek mambu dulur ya, Mak ya. Jogja iki lho padha paling. Iki acara mis anake misanane Mae. Mak, gak mbok incipi dhisik, Mak. Rujak lanang po edok. Tak bedhek wis ngicipi ndawan mange. Piye? Wedok. Wedok. Cewek. Wis Mbak Deni tak langsung makan ya. Imang tak ilang, Guys. Apa bancaan? Aku tak ngomong bancaan. Kami nanti di guri anakmu. Nang apa ana di guri nang. Nek ana apa pakai kene mal ya. Ya. Anak serentak piye? Tak patani sik ya. Sak ya. Semua besok ke pemirsa. Sangu, lanyu. Pak gak buka, Pak. Iya. Ya segone pemirsa. Gawat. Ya segone tak. Oh. Tak segone tok. Iki kali iki masakan iki mesti enak srondenge nek ngger wong kene iki carane. Ini nak pakai long dhuwur. Entuk ngene iki. Iwak ya, Pak. Ini pan semut. Wes. Iya, Bang. Iwak kok tak gak apa-apa mangan iwak. Bapak ngene. Engko Pak e gak mangan iwak. Matuk menawa ndi dikeki mak e beras kencur jek terus ra entuk luwung. Piye Pak rasane enak ta? Maksudnya jane mah tak gawekno, gawe aku mangan teko mangkel, ora gawe apa mbuyak. Dene mangkel ndak aku. Anu Pak Eki mangki ilang, iki sapine ilang, saiki Pak ilang. Ngale to ra mulen endelalah dicamek gedang. Mbone mancar. Gitu nek kowe. Enak lho. Enak. Mbak baru nang. Enak ndong, Mas. Kangen suasana ngene iki ora pemirsa. Neng kono kan gak tau buka berkat, angger neng omah kan buka berkat. Kuyae. Jeneng jauh-jauh. Di luar negara. Nyeten Pak anakmu. Pak eng rame ini nek mangan. Ayo, ayo. Pak ya. Dulu.
Mbak, badannya panganannya akeh. Dadah, guys.
Ini ada dak. Karena mengenai anu tentang minyak. Ini tak dejaja. Yang jaluk kawin yang kawin kok takut no cangkep pun takut apa ni? Aku wes bang, kalau semutnya tembus kene kene. Tak kena ketane. Aku ni panganannya akeh. Apa apa orang nempah. Nempah lembu. Bakung kita lagi ya. Ya. Halo. Siapa? Apa? Wes bengi. Sesok ae. Senani main, Bu. Lo makan entol, Mak, Debin. Oh ya. Ora sampe teko silete sapi kok ning kene kalau mbek kok. Apa iki? Apa iki kok? Eh. Bengi gak bengi. Sesok ya. Kalau baru. Apa sih? Tan? Lagi nanti. Pangan deh. Rujak. Cak. Tahu. Ini kalau romeran. Kenjo. Hai ba. Mantap. Dua leh. Kenjo. Ya. Mawar badi. Pendemane nang ngene Mbah. Dilan. Wis 10 iki. Konjong. Bahasane iki wong 74. Lah bejo-beji sing oleh nek ndok. Heeh. Iya. Mang bahasa Mak, sing bener wong pira Mak? 74 kan nduk. Namono karo diterterno iki jadi. Heh. Ya omongan cetak ana lho. Kang ngono pang iki kok kupah. Bang-bang jero aja. Itu apa? Baru. Nah, Pak kalau jadi kelompok masyarakat sapi. Apa nih? Es mangan pemirsa. Terus ada awan. Oh, tembian eh. Kita mau silet. Silete wong e. Wong kene iki carane ngono pemirsa, babon apa tembian apa apa nek wedok sapi wedok iki nek gara nek wong dikepan melok dirujaki. Tabrak nopo konge, langsung iso kawin besok. Ayo bangun. Lah sapine Pak El lagi bareng bayi kok ditampeki ngono iki kok ngorong Mbah ya. Padu kulen. Tapi wong iki tampeki nang bayi. Coba suruh buka, Mbah. Mbah minta konten. Heeh. Mbah tak mau bareng iki. Coba lapo sapi pelayan berarti. Ngapain? Hei, apa pengen? Jangan bos. Cipok ya. Nah. Ini. Ini kena kapatu pangke. Apa enak? Wah. Sopo kangen? Ya kuwi pindah, Mbah, masakan iki. Oh. Kuwi enak pemirsa. Engko ketoke wedok mirip toh ya. Wedok. Tang. Sedep ora iki karena apa jenenge bumbune lengkap ya Mbah ya. Lengkap jemplang gak enak. Yo, nek kakean banyu iki ra enak. Lanang wedok iki karek Gusti Allah sing ngekeki. Takdire wedok ya wis piye. Jangan yo wis ra dadi. Enak. Lha kok tak pengen rene. Dulang Mbak Deni duwe. Nak pengen mandi Sudi ya rene. Tak kasihi Sudi. Wah, mantap, Bah. Wis ngono pemirsa ya. Semua teh kowe. Nek klerak-klerone Mbak Deni dan sekeluarga di sepuro sing akeh. Dan para subscriber di Indonesia, terima kasih banyak. Semoga komen dan subscribe, tak dongok nor, jika ini tambah lancar, diberi kesehatan, panjang umur,
Selamat malam, selamat tidur, beristirahat setempat. Mbak Deni pamit, becik ketitik Allah ketara, dadi wong apik aja sampai ngelarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.